Deng. Eh, tuan rumah hanyar kudune sejam dhewe kuwi. Lek ora sejam ke piye lur bapake? Wis. Ayo ri. Engko tak duduh nih. Oh, dipadangi tenan iki. Wale rong keringeten aja leren ri. Lek urung urung keringetan ra oleh leren karo bapakmu. Setengah jam. Oh, dikirimi video tadi mau. Ya iya iki engke sesuk nggih kenang-kenangan iki lho, Dek. Demi orang tua. Iya. Nah, diajar nyuruh mrene kok. Eh, tenang Jir, tak kirim ning Jawa engko Jir. Wis to wis tak video iki lho, iki sing ngungkut ngene lho. Engko dilolokne wong Jawa. Iki sing petan wong ndek yo malah waras-arasen ngono wong Madang ngono engko. Tokke Madang iki. Alas. Kemringet urung. Wong lereng kemringet rong lereng ri. Apa? Urung. Gules era nahan iki. Yo ngene iki lak jenang iki. Iya. Biyen jenangne kowe barenge yo ngene iki lho ri sesembrono. Aduh. Asi nangis nangis ngene wae. Eh brebes kepor wae. Ayo. Wes lek urung mateng urung leren jan gek kuwi suwine lho 5 jam. Mas urung mateng ini iki. Pelak rong keringetan rong leren dari. Engko anakmu lo apa bab ayah kur kaya ngono le ngudek. Kalem. Bila kenal kendali le. Kendali. Pak Gendor pengen digoreng jawab ora iki? Rono Pak Gendor. Wis kesel deh. Wis entuk sak jadi dhewe lho. Mas Ikil. Bapakne isih mending iki pasangin. Iya. Mau mbualik ning ra iya. Iya kayak tengok-tengok. Ben kebagian ditingak-tingok nih. Kasih sing banter kan dingin ini. Pol kaya ini wih. Kau sempol. Oh malah ngan abang kau wih sing banter. Abang mati. Abang mati peran. Banter enggak. Oh. Wuh ya sing abang ini por wih. Oh. Malah sing banter kau wih. Apa ireng nemlong. Terus kira ngetan borong nih. Lah urung yang kau diisi lho. Jangan jatah ya. Lah keringetan mencudo berada tema. Ajir kepala. Wes, wes. Kepala iki. Oh, anak tidurnya. Wes, Ri, wes. Ha. Cacal di sekitar dise. Oh, di terus nih. Aku nek gambare ora, Pak. Wah, ning to. Lawange bukaan jir mana sih? Oh, ajir bukaan jir. Enggak ngulek iki. Buka blak. Buka blak. Pengalen aku blak ini kurang nah. Lawang, blak ini lawang. Gajel. Untuk kok ajir to? Melas aku ajir ket mau. Jadi ya nolong sol. Iya. Kok kapok terusan iki kok. Dikokon mau belakana belakana. Idep-idep tanah modal ini lho, Jin. Tanah modal ini. Tanah gula iki. Tanah saham. Ngadri apa kok panene apa gitu? Iya, udah ada meter. Tengah, Mbak. Tak sana kerek. Gedek ini. Tambahi terus kok. Bogoran campur nanas sama
Enggak. Medio persambelan aku. Kurang gula. Lepas tanganmu awas. Enggak tahu deng, jangan nih, Mbak. Ya Allah, kurang ajar ini tadi ini aja lagi kayak gini. Biar ketara kok. Kan dia wartawan. Aku gelem ngrasane tapi nganggo sego. Ya kok nang iki kok. Nganggo sego. Mantap. Gulanya masih kurang. Oh, iku seksi konsumsi. Loh ya. Matang lek. Seksi perwedangan. Lah, wis teko kene. Sing utek jeneng. Tekan kene. Olah rong udekan wis gak kuat. Pripati bersenang. Ngalang-alang sambel kacang lho pedes e. Gorene abdrek. Apa tadi? Kok kurang kerjaan lo? Iya. Wis kerjaan yang ini gari gari madange. Metang yo rong dadi. Lar metang piye? Kendang ayam. De. Ya Allah. Kamasa sikone dhewe. Khusus